Mas Gading. Selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku ya kenapa? sini. Ya deket ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Lah ya, statue iki piye to iki Mas? Statue ki apa, Statue ki Setelan cuek malu-malu. Oh. Kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya ya. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Wah. piye iki Mas? Loh. Nah, iki Weh, di kok pertanyaan. iki piye Tekon. Mas? Ah, jane Rameh iki. hae. Nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrak, gondrak. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya. Nah, Ki kuwi pripun, nembak. Mas? Loh, langsung dadi. Iki mau cau gletak apa ta? Cau gletak ya. gletak. Oh iya wah. Jan werna-werna sepote. Iya. Sapa sing garap? Wah. Warap Iya. apa? Nggih, podang kuning niki, Pak. Podang kuning no. Ya. Nangkani pamundutan iki mau ana sing nyuwun saka ngendika mau curug. Iya. Ah. Langsung napa nggih bawa? Iya nek podang kuning bawane cendhek to. Nggih, cendhak. Ya cendhek ya dibawani. Ya. Heeh. Iki maning-maning ngadeg. Iya. Nadyan wujud temong peksi. Ya, wah. Suarane apik, Mbok. Apik, ya. Ya. Nano. Halus manis tur mrek ati. Ya. Iki Mbak Ayu, garwane sing asta rebab. Iya. Mas Kiswan Dwi Nawaika. Iya. Kok rasane kok Mbak Ayu ki saya suwe saya seger. Sing kakung kok saya suwe saya. Omongnya sapa ora kecukupan. Lho, mbok nek aku ora trima nek aku. Oh, ini jenenge. Kuwi jenenge kuwi dikira menterlantarkan wong lanang. Ora trima aku nek carane ngono kuwi. Nah iya biar kita apa saiki kita apa ta yuk. Heeh. Gedhe iki ra mergane mbok gawe. Nah, weh. Pun ampun dipisah lho, ampun dipisah lho. Wong niku sing lanang kalah kali sing wedok biyen. Iya. Heeh. Goleki si podang jenar. Monggo iki ku ana kejutan lho, Nok. Kejutan apa? Iki mengko Gading karo
lintang Kairo fragmen ning limbukan. Iya. Terus engko Kisban karo bojone fragmen ning goro-goro. Fragmen apa meneh? Ya. Fragmen bandem-bandeman parut. Iya ora. Kuwi keluarga sing harmonis kok, Mak. Ora tau padu ora. Nak. Nah kaya dalange. Iya. Lho nek aku ki jelas wong ora tau padu. Ora. Ngerti-ngerti pegatan. Nek ora tau padu. Aku lho sing ngomong lho. Aku ngomong dhewe aku mbangane dibati karo wong-wong kuwi. Iya. Tak omong dhewe. Nah iya. Kudune iki dalan ki dadi contoh ngono lho. Piye? Kudu dadi contoh. Ah dadi contoh nek awakku remuk dhewe ora sudi. Mula tak nggo contoh timbangane poda padu wis pegatan bae. Oh iya, Mak. Ngopo ora? Iya. Iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi Ya. Neno yuk. Wah, dibukani bonang. Instrumen sik. Iya. Mlebune fill in. Iya. Yuran anggoleki sing
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nggih. Wah. Iya. Wah, ketoke. Jare ana isine mau Pak. Endi ora ana kok. Podang kok. Iki sing rebab. Endi? Ora ana. Sing rebab ku senengane menebar hoak. Kok ana arep ngeneh aku. Ora. Kowe sing nambahi sing ditambahi karo sing rebab engko. Ya. Oh iya. Iki modele do nyawer iki do transfer. Ngono. Kacau. Iya. Ya ora apa-apa bejane dhewe-dhewe. Ayo dibacutke. Ndak lintang selak ngantuk. Selak ngantuk ora peno? Ora to? Oh iya. Wah jan. Bocah kok kaya wayang golek. Iya. Kowe ra plirak-plirik kowe. Gojlek cengelmu ora. Sopo? Tukange nata wayang. Heeh. Kowe kan endi malah? Sinden kok yane beser ora. Mbok mau dialteko. Oh, salaman karo Gusti. Waduh, lumayan ya. Iya. Ya, ayo dibacutke. Mbak nguyuh tenan to kae? Pancen iblis laknat tenan kok. Ha iya. Arep nguyuh kok salaman karo Gusti Yuda. Gusti nyuwun pangestu kula badhe pipis. Ya karang bojon dalang dasare wis ketularan rada edan. Ha iya. Ayo Mbak sapa? Mbak Endah karo Mbak Saras berdua loro-loro ya. Ya maju ya. Nah, men rada ketok bentukmu. Ya. Sepati ta? Sing dalu Mbak Saras, Mbak Endah. Wah iki sijine saka Temanggung, sijine saka Mangunan. Ya. Produk lokal. Sing Temanggung sing endi? Sing Mbak Endah kuwi saka Temanggung. Aslimu Temanggung ya, Nak ya? Nggih, kula saking Temanggung. Wah, Temanggung iki nggon mbako. Iya. Kowe ngerti mbakone Endah nok. Wah, Pripun mbako kula? Jenengan ngersake mbako kula mboten? kempel. Kempel ireng, Kempel ireng, ampeh. ampek tuh rada jemek. Kuwi mbako serintil. Srintil. Srintil rada jemek ya, Nak ya? Nggih, Iya. Heeh. Larang tuh enak. Iya. Apa pancen sing rada jemek iki mesti enak. Iya. Napa nggih napa? Apa iya to? Ayo mula jenengku. Berarti panjenengan nganu kersa sing jemek-jemek ngoten. Lho, mula aku dijenengi catur jemek kuncoro. Pun ganti. Mergo enak. Lah iya. Ganti jeneng saiki. Heeh. Nek aku nek karo Gusti didukani nek karo Gusti Yutung mbok banyak iku ra dingku Mas jijiki. Iya. Nggih, mbah nuwun Gusti. Ayo sing siji iki sinden saka Mangunan iki nek bengi nyinden nek awan baut bakul peyek. Oh iya. Nggih. Peyek kacang, heeh. Wah, kok nek ngerti kacange Saras. Oh. Pripan, Pak? Di nganu napa jenenge? Direviewkan. Ayo ning peyeke nggone Saras iki kacange disigar mosok kacang sigar. Kan orang repot. Ayo bentuke wis ora lucu nek kacang sigar iki. Iya. Ayo kayak peyeke tipis-tipis kae. Iya. Enak ning kacange no. Iya, Produksi kacang manggre bodo ngono kaya tawa sapa-sapa ditawani. Pak kersa kacang kula mboten. Gelem aku ya ming ngono. Iya.
Mbak Saras. Ya. Aslimu Mangunan apa ndi to, Nak? Kula ki asline Bambang Lipuro. Bambang Lipuro ya, ngambah ya. Nambah. Iya isih trah dalang. Pokoke kanca-kanca warga Laras ki kabeh isih trah dalang kabeh. Iya. Sing trah iblis ming sing gender. Iya. Berasiya-siya kuwi. Ra genderi jenengan kok. Ha iya. Gender wong luput e kok. Ha iya. Iki mbiyen saka Kang Parjo iki mbiyen saka Ngenong saiki gender. Wah jan iya. Mungkin mbiyen iki ya sakmono wae lho. Awet tuwa. Iya. Iya. Ayo nembang apa, Nak? Kene bang napa niki? Wonten pamundutan menapa? Lali janjine. Mau ana lali janjine, ana sing nyundut ngersake ninggal gawean, apa jenenge ninggal katresnan, kok ninggal gawean iya. Ninggal katresnan, arep milih sing ndi? Lali janjine. Lali janjine, ya. Ya, kaya ngapa? Ya, lali janjine, yuk dados. Monggo Mas. Lali
iramane nyesek. Ayo. Janjane kowe ning Matur sembah nuwun Mbak Endah, Mbak Saras lali janjine Ya, minangkani pamundhute Pak Rohadi ning Curug. ya. Matur sembah nuwun. Kowe mau kok ketoki kaya ana bingkisan. Bingkisan apa? Kowe mau ana kertas karton isine. Isine kebingan wayang. Dadi iki aku mulih saka kene iki wis ora piye-piye, Mak. Lah ngopo? Tekan ngene ditagih debt kolektor. Penatah wayang, Pak niki wayangipun dadi, Pak niki wayangipun dadi. Lah wis rampung iku, Mak. Ya wis ora apa-apa. Dum-dum rejeki wong sing maringi rejeki ya piyayi kene ya didum-dum karo kanca-kanca penatah kene. Iya, heeh. Nah, jan iso pas nek dite. Iya. Wis ora apa-apa. Iki mulih ming delong-delong apa iku? Iya. Tambahi kes. Kok njaluk tambah. Karo kesuan. Ayo dibacotke no. Iso ana Mbak Endah karo Mbak Oriza. Wah iki bintang-bintange warga laras. Iya. Ayo Mbak Endah karo Mbak Oriza maju ke atas panggung. Iya. Engko terus bar kuwi Mbak Lintang Kairo ojo dadi ententenino. Iya. Ibu-ibu sing nang kono mau ngenteni. Oh ya alam ya ampun Mbak Lintang ya ayune ra jamak-jamak. Iya. Kasih dan sing kidul dhewe kae mbok dienggo tumbal pe ngopo? Iya. Dipenter lagi aku. Iya. Sing loro jan apik tenan sing kidul dhewe kae jan kaya mbok-mbokan. Iya. Ayo Mbak sapa? Mbak Endah. Mbak Endah wasitaning rum karo Mbak Oriza. Yuk. Sinden saka Bali. Iya. Ayo ora cocok wong iringane Bali kok jogetane ngayujan. Iya. Bali, nek Bali ki mripate kudu iso ucul ngiwonengen. Oh iya. Nanti mripate kudu ucul. Kudu ucul mripat Bali ki apa penari Bali ki kudu mripate Nggih ekspresif. ndelok njenengan conton riyen. Aku mbiyen pas pelajaran kuwi ora mlebu. Oh, kula nggih mboten mlebu. Aku mbiyen pas pelajaran tari Bali ki pas pas ora mlebu. Iya. Heeh. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Nggih, Orisa. sugeng dalu. Mbak Endah. Nggih sugeng dalu. Nggih. Menika minangkani pamundutan tasih wonten pinten-pinten pamundutan. Monggo katuran milih. Ingkang Ya. gayeng nggih. Hmm? Mau enten ninggal katresnan? Ana ninggal Nggih. katresnan. Niku kemawon. Oh iya. Nggih. Ya. Ninggal katresnan. Wah. Cocok. Iya. Cocok napa? Wis rasah didawa-dawake. Kowe Oh. iki senengane iki ya mancing-mancing suasana. Lah kok. salahe kok dadak ngomong anu. Semua itu harus ada kejelasan. Lah ya, Mbak, ya. begitu benar. Ya ora Mbak. dijelas-jelaske wong nembang kok dadak dijelas-jelaske. Endah ku senengane ya mancing-mancing perkara. Iya. Ninggal ya ben ora ya ben. Iya. Ayo Malah kowe nesu dhewe. Oh, alah. Sen tobat. Ayo, tobat watuk. Iya. Ya, Pak Marjo, Pak Marjo. ninggal katresnan. Ya. Nggih. Ya ngapa garape kanca-kanca saka warga laras. Ya. Hop. Gedroke. Awas brodol, brodol.
Nuwun para miyarsa. Mekaten waosan diwara basa Jawa. Instrumen ya. Biola. Heeh.
Sampun dipun Matur pinanggani. sembah nuwun Mbak Orita, Mbak Indah. Wah, apik tenan. Iya. Digarap cara ngreyok. Iya. Ngreyoke we cara wetanan. Iya. Yo, tiba saatnya no. Iya. Kita akan menampilkan guest star pada malam hari ini. Iya. Bintang tamu saka Kediri, Mbak Lintang Kairo aja nyawang isih bocah nok ning sawangen potensine. Ngono ya, Mak. Heeh. Yo, kanca-kanca warga laras, kita tampilkan Lintang Kairo. Yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Cek. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja bapak, Om. Lah pripun Om. Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Yes, sugeng dalu Dek Lintang. Ha. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan, niki, nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar, Nggih, kan oh, nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Ah, sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Heeh, Dusun Metri apa desa? Dusun Dusun Mukir Sari. Mukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi sudah acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara wau, niki wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lambe pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klambe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi anu merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila, hmm? Mila, saestu? Heeh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macam-macam Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau.
Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih, dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih, Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukirsari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh. Saka Walah. dalem. Oh. Ha iya mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh nggih nggih Kang Bilo. Nggih. Mbah Iya. Kiswan ki ya. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau jan. Jumlahnya itu banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, lembrene numpak sepeda. Wah. Heeh. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking Lah pengin-pengine niku weruh sing guyub jenenge rukun lintang Om kayu. namine Oh, Om. piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Eh, Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen ya nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Guys? Bahaya ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye, Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing ngutangi durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih, Bapak. Pripun iki, Om? Tadi Lah, ya, iki- tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan Banyak sudah juga. banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fan-nya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, Sik, nggih. tak wacake. Saking ibu napa bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Walah, Retno kok kula nggih Parisi. manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, Iya. kiki siap. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya ya Mas Gading. Nah. Gusik-gusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng.
usah tolah-toleh kok kecuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku Oh, kenapa? ya sini. Oh ya deket ngene lah Mbok ya. rasa Pi. statue. Lah ya, statue iki piye to iki Mas? Iya. Statue ki apa, Om? Statue ki Setelan cuek malu-malu. Wow, tapi piye lan ya ta? radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah, Milenial Padalang kedaluwarsa. itu- Padalang itu Gen Z banget Mas. Loh, Wah, iya. piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh, Mas Gading gimana Pripun? kabarnya Mas Gading? baik. Baik, Iya, kamu baik. nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, Loh, Iya kan? tadi malam Ayo kok Tadi malam capek, etok-etok, kok capek iki etok-etok, kan kita kan bertemu baru 2 hari Oh, iya. ini. Habis itu kan kita LDR lagi. waduh, iya ya. Riz, ah. Napa to, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Terusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Kan apa? Sulapan. Oh, Kon Nembang Mas nembang, kon Gading. bawa Bawa Idam Sari. pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nggih. Heeh. nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Nah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Aku Ya seneng nek pomo kalau- urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Nggih. Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang kuwi ya nak ya? Sing Nggih, bawa ya. mangga akan mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apal to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Dawah. Pondok Om, kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagu iki sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mung kesuwane lewat. Ha iya. Status itu tak garap selendro patete menyuruh. Ha iya. Main-main. Ayo tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok mbak to nyeluk Oh, mbok Dek, Dek. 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 Lah iya ta, tapi Keterucut, kata niku lek tang WA benten malih lho Pak Dalang. Dek lintangi nyeluk aku wis lho. Nah, Jadi, Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ora penak ya ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya tang, kowe aja Monggo. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. wah dereng santai. Wong suntik. Terno santai ya Mas. Ayo, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa bagus. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Pajaning ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ini
Ono sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah ten apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, kuwi iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa tak waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cai? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresno kaliyan panjenengan Iya. kok ming tok ku ya. lah Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. do dewa jawata walas sono mring mami Wah, iso enak. Ah, ya iso to iki. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan bliru kok kono mbang. Ayo Besok- Mas Gading, Ayo Mas Gading ku lho. Iya. ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku jalan-jalan Rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, pun nggih. Om. Su. Mah do nanti ku ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan Katakan. katakan? Ya. Jejer matur Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngombe ngombe ra hati-hati kok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kodo Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat dara ing papatri. dintek iki Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya Yuk. bareng. Bareng. Nyidam sari as moro. Angel nek bareng iki. Biasa. Angel nek bareng. Ayo ming urung kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon.
Ha iya. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. Langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Ya. Apa masih sekar melati aku kumbangi bangsari. Apa masih margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintange luku semono janji persediaan hati Sungguhan neling netra dari noso Naroso Iya Karep menjok ra rating. Nyidam Sari kok arep menggok ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Ha iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Ha iya. Nalika nirai hatiku lama-laman sira wong bagus ayo bangun kerane ora bakal lali lakai lintangi melati aku kumbangi damsari. Apa masirama margi wong manis aku kang bakal ngliwati. Senak sen lintange luku semono Mitiro jagat raya kalingono utilan samudra narai langama manis aduh dadi ati salawase. Iya, wah serasi ya no. Iya. Wah, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Oke. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang
dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending Kutut Manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, Kutut Manggung. Kok goro-goro nggih. Ya, dipacet kena. Nalika diraida atiku lama-lama sirawa bagus nganti mati arah takalali lakae lintange mlaku. Pun Om. Nggih, pemandutan Nggih. saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Panggil ki wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri. Sleman. Minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Ya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku moga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho. Iya no. Kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya. Engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa ngono? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kae sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung lagi ya. Ayo Nggih. dijoli, dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh karang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing ndi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampean ya? Ayo. ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo? Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo? Om? ya aku wis manembah ora mateng. Oh. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Bah. Kuwi? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan lah iya. Nggih. Ora nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tenan. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo Oh, oh. sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Kutung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki di Kok pertanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Ah, Jane iki- Ngremehake. Kok ora ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh, Nah. atur. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Ya. Loh, Ngomongi wae itu. Wah. Belum tahu weh. Iya. aslinya nggih ngaten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe wae. Kula mboten, kula Rodok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saya
saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya mosok. Loh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku no Sesuk mau. tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oke. Oh, cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, Boten? cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, ayantil kowe omah. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya no pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat tanah banjara aduh wirakane sinawangetan ambosani Samot wimbo patut nyoto cekwi komrati aduh lestariyo ati lope sareko nanti ada babasane kelingan kodong sak lambar kang mas kaya bos konjatan rasa asam-asam mengatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing ngerebam semangat Ya, semangat, Mang Mang. Dahar niku wau Semangat turane akeh dhewe. kene balekke satuse ah Lho kowe jaluk dia to Lisa? Kowe? Wah, pancen. nyaut e Ya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lelo. pacane sarwa asri jeroban tenaku tansah kewareman wasabayang tanah lilasi Duduk, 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 duduk.
Nuwun para miyarsa, dalu menika pasugatan Ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanthi nindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu. Dene Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Sumangga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok rebo. Oh. Saiki no Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho Eh? Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Bedah kan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sakarepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ku ya miyayeni Oh, gagah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono kuwi. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Ora lah, aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki engko ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi Tak boyong ning negaraku. omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban. Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Ngapa? Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Iya. Mbak. Heeh. Masakne lek nganu. Ayo, kok capek si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Ayo. Yo. Yo, yo. Mbak ewang ngono aku baleni ya. meneh Mbak, wae iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki Nah. lho Bandung. Bandung. Heeh. Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane
Tujuane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno. Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten purun. Wis ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik yo, iki, ya. kena dinggo Yo. pemanas. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya. Ya ora perang nomban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten, Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Ewangan aku ya, Ban ya. Ewangan aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, Ya, nggih, Ndara putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek kok ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Gedang putri pripun, gendruwo. Ndara? Aku ora tresno karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresno. Kudu tresno. Pripun? Ndara? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresno karo Bandung, Ayo, Ban. yuk. Ya, Bandung yuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara Ngono. putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki migi wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten ajeng Sumingkir. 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 Mbak, aku kamu tinggal ke piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parsai mboten Ngono ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negaraku? Nah, Kowe tresno temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Ndara. Yen meng Ndara. apa? Apa, Anu Mbak? wae Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Heeh. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida Nggih, ngono ya, nggih, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresno temenan karo aku, Sik, Ban. sik, Like like sapa? ya Allah, ya Allah. Eh, Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresno karo aku, Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Us. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Aku anak Ndara. Lah napa? Lah apa? Candi. Oh, candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso
ngono ku mau. Aku jaluk pepono, Mbak. Wes. Ngono mau ajenge Bandung boten saged ngleksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Mbak? Mbak, selak-selak esuk iki engko, kargo Mbak. kene gek dibuka wae Ndara. Ah, piye iki, Mbak? Sesem. Mbak, piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Mbak? Ajenge Bandung boten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Mbak. Ayo digunggah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo Ayo, digunggah. ayo nanti ki pitik. Kejak langsung Ndara. Bandung, waktumu Tapi- wis entek. Oh. Apa kowe wis iso gaene candi aku cacahe 1000? Wis candi cacah saya wis tak gawe. Endi? Ha, Bu. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 Malah kaya ting-ting Lombok iki piye to? iki cacahe kabeh ana 90 kurang siji Bandung. kurang siji. Kurang siji. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng jeng Hitung jeng meneh, jeng Ndara. jeng jeng. Diitung meneh. Siji Ilustrasi, loro ilustrasi. telu 100 200 300 700 400 sangang kurang siji Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung pun tuwa sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Iya, patunge nyanyi jukan. Niki pun dadi patung pun saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak Roro- gawane Bali ya, Om. Eh, Tak gawane mulih. mengko ben nembang sik. Oh ya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. kok. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kikik ngerak njuk muni kok. Kok sik nganggo remote. Iya, diremat. Tut. Iya, Wis. iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole Ayo, iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah. Ora dadi kowe nembang. Loh, langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Wis saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah Wis tuwa-tuwa, asline tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang ajane wis tuwa banget. Walah, mila to Om. Heeh. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya, Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Ya? Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Nggih, Mas-mas. monggo Mas pengendang. Yo, Mas.
nyedakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita piyogan Jaga bandung kowe aja kongkon Raiki kanggo kudu ngerangkong Bela pati yang mas Prabu kepala Kawa seta lampu hikmat Putra Ratu Prabu Panggijan Markaya duwe aji